mangke mugi kasimpeng kiranya sangu kangge mapak wulan suci sesaji sendang sibukun wontenipun paringaken wonten ing tanem tuwuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu radhiyallahu tabaraka wa ta'ala min sahabati rasul ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Hamdi wa ni'mat wa ibadah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
dumadi wonten ing sangajenging sendang Sidukun. Pangembyong pangaraing pengantin para sentana warga dalasan kawula sinengkuyung para sepuh pinisepuh ingkang saestu minangka mangket gedhing tindih raing katentreman raing kayuwanan ingkang pun pangarsani panjenenganipun Ibu Lurah kang minangka punjering jinarita prengeti wulan sura milu jengen ugi katentreman kababas parasan kasantosan kajiwanan jinelakna dening sedaya kang sami rawuh inggih dumateng sedaya kawula sedaya warga traji sakukuban minggahipun wonten ing alaladan manggung bumi ubarampe kang ginarya syarat sarana irabing kemanten kasamektakaken jangkep wujuding tirta suci nang aneng jero kendi pertala kendi wis arani wadah pertala lemah kang aneng jero bokor kencana wujuding tirta-tirta prana ayo minangka kususe nabi kantong nabi Yunus foto mami netraku yomo amat panduluku rasul pinayungan adam sarat sampun papa sakatayung para nabi kados warira wiji sariji mulane dadi apan panjang saisuning jagat kasempatan dening tate kang moco kang aku kang amulat wahim dadyo ayu patan inaryosa yo warga Trasi pinaringan gangsal lancar sedaya ingkang sami rawuh pinaringan barokah barokah gesangipun barokah duryahipun barokah yuswanipun liwat barokah rezekinipun wayang saya tikang minangka gegambaraning urip gegambaraning lakon-lakon lakuning manungsa jalaran manungsa menawa kabeh duwe panjangka kelakon iku kudu dijangkah panjangka iku kudu nganggo wewaton wewarah lan wirama wewatoning urip iku pangibadah dijeging ana ing syariat dening wewarahing urip itu lakukan utama ngetokake marang barang kanistan. Assalamualaikum Pak, tadi tanya dengan Bapak siapa ini Pak? Pak Jupriyono. Pak Jupri, ini untuk acara ini apakah acara puncak Pak? Ini belum, ini masih prosesi ritualnya. Ritualnya. Ya. Dan setelah ini masih ada acara. Setelah ini nanti masih ada saji ke Mbah Kiai Adam dan ke saji ke Gumuk Guci. Tapi ini yang paling gernya yang ini. Yang gernya ini. Ya. Kalau setelah acara ini nanti besok masih ada acara apa lagi ini Pak? Besok masih ada pagelaran wayang kulit semalam suntuk itu ya Pak ya? Ya. Oke. Kalau terakhir masih ada berapa hari lagi Pak ini? Ini masih 2 malam lagi. 2 hari semalam. Ya. Kalau tadi itu ada lempar kambing apa ya? Kepala kambing apa? Kepala kambing itu simbolis wujud syukur masyarakat Desa Traji pada yang
Mbah Rekso di Singkang Sidukun ya, Mbah Kiai Samadikun dan Nyai Samadikun. Berarti tiap tahun acara ini tetap ada itu Pak ya? Iya, ini sudah yang kesekian kalinya dari sejak yang saya tahu sebelum 65 tuh udah ada, terus 65 ke sini ini rutin setiap tahun. Berarti itu sejak tahun 65 ya Pak ya? Setiap tahunnya ya Pak ya? Yang dirayakan dengan seperti pagelaran itu. wayang kulit ya. Baik Pak, terima kasih sudah Oke. kami wawancara. Itu mawon Pak, terima Iya, kasih. iya, sama-sama. Terus saya Oh ya. makin kalau upload di YouTube gitu. Oh iya, iya. Boleh, boleh. Nanti masuk YouTube ya. Nanti masuk YouTube event Temanggung. Hai. Gini aja. Potret. Terima kasih sudah mengikuti perjalanan kami. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke sedulur-sedulur yang lain agar kita menikmati keindahan alam yang ada di sekitar kita. Terima kasih. Salam sedulur.